Apa ke lagi ngono ngamun wae. Orang lamun ya. Iki ya mikir ya. Gayamu cilik mikir apa? Panje bener cerita kek mau ya. Tau apa Gil? Dunia iki wis ngakoni corona iku iso mateni uang sak jagat. Tak pikir-pikir iya temen ya. Tapi ana virus sing luwih ganas ne ya. Lah virus apa Gil? Ayah kok gak ngerti. Virus lambe turun ya. Lah kok iso ngono piye Gil? Soalnya virus corona iku iso mateni uang sekali jadi. Nah sing virus lambe turun iso mateni uang berkali-kali. Alah kok iya temen Gil? Iya kaya lambene aja sing turun. Kecepet celek ibunda. Kapan yo Gil donya iki normal meneh? Gara-gara corona aturan donya iki murat marit. Ekonomi anjlok, akeh pengangguran. Sing no penjara ditokno. Sing no yopo malah dilepokno. Aduh. Ngeluh Gil, ngeluh. Mikir corona. Aja kuatir ya. Barikus normal nek. Soale bariki ana aturan normal. Lah new normal iku apa Gil? Ayah kira paham bahasa Inggris Gil. Iku artine anyar. Normal iku artine waras. Digabung jadi waras anyaran. Iso-iso wae iki. Iya, penting gak koyo ayah. Waras guyonan.